Nomor walu wa awalu laylatin lan kawitaning dalu min rojab songo ulan rejep. Malam siji ulan rejep. Di situ ada keanehan-keanehan sing Gusti Allah ngesokno pengapurane ganjarane tiap-tiap malam siji ulan rejep. Diteni tiap malam siji ulan rejep. Ojo digawe guyonan, digawe gembuyaan. Ayo podo digawe zikir istighosah ring Gusti Allah. Iku malam luar biasa. Walu malam songo walailatul nisfi lan malam separo minggu songo ulan rejep. Malam limolas ulan rejep ikono keistimewaan maneh. Ada apa di situ? Gak ngerti. Mungkin diceritakan no kitab-kitab torekot kabeh jelas no nalikane malam limolas ulan rejep ada keistimewaan yang luar biasa. Ojo dibuat macem-macem. Walailatu sam'a wa isrin walailatu sab'in wa isrin lan malam pitulikur mindu songko ulan rejep. Dadi no ulan rejep ono telu. Malam siji, malam limolas, malam pitulikur. Ada apa di malam pitulikur? Wa yautai laylatul sab'in wa isrin ku laylatul mi'rod. Malam me kanjeng Nabi mi'rod. Kanjeng Nabi Isra mi'rod. Persis nalikane malam pitulikur ulang rejep. Sebab itu sampai saiki digawe hari mulia podo karo Indonesia nalikane pas tanggal 17 Agustus ngadakno macem-macem. Karena disitulah Gusti Allah ndadekno Indonesia sing asale dijajah londo pirang-pirang atus tahun diparing merdeka. Lha iku kudu ngadakno tasyakuran ring Gusti Allah, matur kasuwun ring Gusti Allah. Sehingga Indonesia ngadakno macem-macem upacara. Semunuga nalikane malam pitulikur ulan rejep iku malam istimewa. Sing paling istimewa apa wafiha lan iku ing dalam Lailatul Sab'in wa isrin furidoti sholat. Den wajibno apa sholat. Sampean kabeh pertama kali nompo kewajiban sholat pas nalikane malam pitulikur ulan rejep. Gusti Allah nyerahno kewajiban sing paling mulio sing gak ono tandingane nok dunya mulai Nabi Adam sampai besok dino kiamat. Opo sholat limang waktu sing fungsi sing paling gede. Coba ndolek ganjaran ya kanggo panglebur dosa. Gak ono panglebur dosa sing istimewane ngungkuli sholat limang waktu. Soalnya apa? Diceritakno ana dawuhe kono. Sholat subuh kanggo nglebur dosa mulai isak sampai subuh. Sholat zuhur kanggo nglebur dosa sampean mulai subuh sampai zuhur. Asar kanggo panglebur dosa sampean mulai zuhur sampai asar. Salat maghrib kanggo nglebur dosa sampean mulai asar sampai maghrib. Salat isya kanggo nglebur dosa sampean mulai maghrib sampai isya. Dadi wong sing nglakoni salat limang waktu iku dosane resik. Jare Kanjeng Nabi nek hadise Kanjeng Nabi cerita pakai sindiran. Wong sing nglakoni salat limang waktu kulir kadiyo. Wong sing manggon nok siji ning omah. Lan nok ngarepe omahe ana banyu kali sing mili jeru bening. Terus sedina
sewengi adus ping limo nganggo sabun wing pisan. Ayo kira-kira bolot-bolot saya ono ngerasa no pak adus ping limo adus pindu bekersi eno. Adapun didusi ping limo di sabun seireng panjene turun Kamerun kahapan kuninge kaiso kuning gak dicet iku sindiran wong sing gelem nglakoni salat limang waktu iku dosane resi apa maneh kanek mari salat gelem juk sepuro ning Gusti Allah masyaallah sak pirahake dosa di sepuro sedoyo apa maneh jare Kanjeng Nabi nek hadis sahih nek mari salat gelem maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu Akbar ping 33 sapirake dosane menungso musnajan lir kadya saakee banyu segoro di sepuro sedoyo. Itulah Kanjeng Nabi sing ngendika jangan sampai ketinggalan. Ojo sampai gak maca lan ojo dirubah-rubah keperintahe Kanjeng Nabi 33 ya aja dirubah ping pira-pira. Upamane maca maneh ya ping 33 jangan dirubah-rubah. Soale bacaan-bacaan nek Kanjeng Nabi ngemai hitungan aja dirubah-rubah. Tapi nek Kanjeng Nabi gak ngemai hitungan berarti terserah sampean. Gusti Allah merintahno ulqurullah zikron kathiro. Zikiro ring Gusti Allah saake-ake. Soal hitungan terserah sampean. Kejopo nek Kanjeng Nabi wis mai hitungan kaya ngono aja dirubah. Yalah, soale saiki dadi gegeran di mana-mana mengenai ngitung wacanan. Soale ngitung wacanan nek kapan Kanjeng Nabi gak muai batas terserah sampean. Lan niku gak termasuk bid'ah sing dolalah. Senajan zaman Kanjeng Nabi gak ono. Sausi Kanjeng Nabi ono. Iku aja dianggap kabeh iku kesasar ya. Soale opo akeh lho jaman Kanjeng Nabi gak ono. Sing mari Kanjeng Nabi male ono. Iku malah kaya-kaya diwajibno ono. Gak ono dunyane macet gak iso mlaku. Dadi sampean kudu iso ngerti lho ngene ceritane. Senajan jari no Al-Qur'ane agama Islamiku wis sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Nalikane pas nalikane dina Jumat. Ulang besar pas nalikane tanggal 9. Kanjeng Nabi keturunan ayat dina iki agama Islam wis tak sempurnakno. Sausé iku Kanjeng Nabi ulan mulut situ agama Islam sing wis sempurna ditinggali Quran hadis. Quran hadis iki bahan baku lha iku tuh dijlentrehno. Soale nek kapan sampean kabeh iku sausé Kanjeng Nabi situ ku dititeni temenan lho iki kok dadakan ngarani apa sing diadakno sausé Kanjeng Nabi sida iku bid'ah kabeh salah kabeh buyar agama iki prei. Soale di mana-mana buku-buku disebarno begitu. Sampeyan tak kandhani Kanjeng Nabi sida iku Quran durung ditulis. Jadi tulisan Quran belum ada. Sayyidina Umar genteni, Sayyidina Abu Bakar genteni Kanjeng Nabi. Quran durung ditulis. Sayyidina Umar genteni Abu Bakar Quran durung ditulis. Baru dirancang.
bareng Sayyidina Umar Seto, Sayyidina Utsman dadi presiden, baru ada pembukuan Al-Qur'an. Dadi nulis Al-Qur'an iki jaman Kanjeng Nabi gak ono. Ngene iki arane bid'ah. Tapi bid'ah apik ngene iki. Buktine sampai saiki mlaku. Lah wong sing gak gelem jaman Kanjeng Nabi gak ono, sause Kanjeng Nabi ono, kok dianggap semua salah. Qur'an iku pertama kali nek dianggap salah, soalnya zaman Kanjeng Nabi gak ono tulisan Al-Qur'an. Nulis Al-Qur'an iku sause Kanjeng Nabi sedo, Abu Bakar sedo, Umar sedo, baru diadakno nulis Al-Qur'an. Dadi 30 juz. Tapi titik durung ono, harokat durung ono. Dadi nambahin no tulisan Al-Qur'an no titik iku juga namanya bid'ah. Mergo zaman Kanjeng Nabi gak ono titik. Apa maneh kate harokat A, dhuwur I, ngisor U, plengkung. Tulisan ngene iku zaman Kanjeng Nabi gak ono. Dadi iku semua namanya bid'ah. Apa maneh sing diarani juz, kate 30 juz sak piturute kaya sing ditulis no Al-Qur'an, semua itu ndak ada. Tapi bid'ah ngene iki cocok mek dawuh Sayyidina Umar, ni'mal bid'atu hadhihi, saapi-api bid'ah yo ngene iki. Wis. Jadi sahabat fungsine nyateti Al-Qur'an, sing jaman Kanjeng Nabi Al-Qur'an durung dicateti. Sausi sahabat wis sedo diterusno para tabi'in. Tapi ini wong sing tau petuk sahabat tapi gak tau petuk Kanjeng Nabi. Terusno apa? Pembukuan hadis-hadis. Dadi nulisi hadis iki jaman Kanjeng Nabi gak ono, jaman sahabat gak ono. Iki namanya bid'ah. Tapi bid'ah apik. Ojo digebyah wiyah padha asine. Senajan ta Kanjeng Nabi ngendika nik apa kullu bid'atin dolalah. Iku wah penafsirane jurune setengah mati. Aja ngremangap sak tepake iso pertentangan geger gendroyono lho. Dadi nyatete hadis iku namanya bid'ah. Mergo jaman Kanjeng Nabi gak ono, jaman Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali gak ono, jaman sahabat gak ono. Sampai hadis digawe kitab Muslim, kitab Bukhari, kitab Nawawi sak piturute kabeh iku semuanya ini jaman Kanjeng Nabi ndak ada. Anik sampean gak gelem kelakuan sing jaman Kanjeng Nabi gak ono, sause Kanjeng Nabi male ono, ya aja nampa hadis dicatet iki kok jane belajar. Ngene kok maneh ngarani sahih, ngarani dhaif, iki kabeh bid'ah. Kok jaman Kanjeng Nabi gak ono Kanjeng Nabi iki sahih bid, iki dhaif sak pituruti. Wis diteni nek sampean akale urip tak kandhani ngene bakal iso dadi wong pinter sampean, tapi nek tak kandhani saya gak ngerti, ya mbok saking bodhone menungso. Sausnya tabiin poro wis podo entek diterusno poro imam-imam, Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sak piturute. Qur'an hadis diseleksi sehingga dadi hukum jenenge kita fekih. Kita fekih itu pengambilan dari Qur'an hadis. Qur'an hadis dicontokno apa arane banyu lan beras. Banyu beras iso dadi roti, iso dadi apem, iso dadi nogosari. Kita fekih iku pengambilan teko Quran hadis. Sehingga kita kabeh kare enake. Fardune wudu ono 5. Rukune salat ono 13 kare maca tok. Carane dagang kaya apa? Carane sembayang kaya apa? Lah saiki wong Jawa kante ape hukume salat leren ndoleni nek Quran ndoleni nek Quran hadise sampe elek gak kira nemokno. Yang ngelunda sih omane dari wong Solo Kuro. Iya kate dole dalile sembayang no Quran hadis sampe elek gak kira kepethuk. Mergo takbir dalile teko Quran pinggir kono kidul wetan kono. Salam nok nggone lor kulon kono. Wa tahiyat nok nggone hadis pojok kono. Apa dole iki lho ngelunda sih. Bareng kita fekeh karek penake. Oh iya. Carane sembayange ku ngene tak karep penake. Lah ngumpulo kita fikih kaya ngene iki wis jamane para tabi'in. Iki namanya bid'ah, tapi bid'ah ini bid'ah apik oleh.
sawise para sahabat tabiin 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 sedo sedoyo baru ngumpulno. Wong pinter-pinter dikumpul, ayo cah nek kepengin cepet mlebu swarga doleki. Nek ana dalil Al-Qur'an sing ganjarané gedhe-gedhe, kumpulno dadi siji. Dalil hadis sing ganjarané gedhe-gedhe enteng wancanane kumpulno dadi siji. Sing diarani tahlilan. Dadi tahlilan iku pengambilan teko Qur'an sebelah kono saitik. Quran sebelah kono saitik sing enteng-enteng wacanane gedhe-gedhe ganjarane. To hadis kono saitik subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Hadis kono saitik sing enteng-enteng wacanane gedhe-gedhe ganjarane dikumpulno dadi siji. Arane tahlilan. Iki wis para ulama ngene iki ya arane bid'ah, ta bid'ah, bid'ah apik. Wong Islam nok pulau Jawa jadi Islam terbesar di dunia iki hasilé tahlilan. Kumpul-kumpul tahlilan, kumpul-kumpul tahlilan, kumpul-kumpul tahlilan. Ngene iki api-api kelakuan. Wis tak critane sak sretane ngene masukkan dalam akal sampean. Engko diseleksi sendiri. Oh ngono tah critane agama iku. Gak langsung ja. Kak kok kau yang mau kita Quran temur gedeg-gedeg ini gak. Wah itu nyampati geger gendronya nupun hadis-hadis itu. Kabeh ini dilakoni sausnya kanjeng Nabi wis itu. Ini ki arane bid. Ah. Sebab ikulah mau kitab-kitab usul fikih kita fikih ditentok no bid. Ah itu macem-macem. Ono sing haram bid ah muharoma. Ono sing wajibah. Bid'ah sing hukume wajib dilakoni. Zaman kanjeng Nabi gak ono, saiki malah ono tapi hukume wajib. Contone opo? Ya pendidikan ngene iki zaman kanjeng Nabi gak ono sekolah sanawiyah, ibtidaiyah, aliyah ndak ada. Loh, zaman kanjeng Nabi gak ono saiki dianakno opo gak salah lho malah wajib ono jar. Lah saiki gak ono sekolahan ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Apa belajar agama ring di panggonane. Ini namanya bid'ah wajibah. Contohnya kaya pembukuan Al-Quran dan lain sebagainya. Bes, iku dititeni mau malam mikrotno. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil amili min hadhihi. Lil amili kuti wong kang lakoni kaapian min hadhihi sangga ikilah Lailatul Sab'in wa Isrina hasanatin utai piro-piro kebagusan mi'atasanah 100 tahun wong sing gelem lakoni kaapian ono ing malem pitulikur ulan Rejeb podo karo nglakoni kaapian 100 tahun. Loh, jangan lupa wedok-wedok itu. Isuk ni malam 17 ulan Rejeb aja turu sa. Gunakno maca-maca kulhu ta maca apa kono lho sak karep sampean apa sing seneng. Soale wong sing gelem nglakoni kaapian ana ing malam 17 ulan Rejeb padha karo nglakoni kaapian 100 tahun. Ikilah bonus-bonus khusus kanggone wong sing calone kaya raya besok nuk suargo kono ngerti masa panen